Lah jare sapa? Kalah rumatan kan. Lemah kene kan gak iso. Aku mau kan seneng jajal-jajal. Yang ngene Mbak Ompong dhisik iki bicara bange matone tok sak uwah. Iki lanang wedok sing ketambahan baju. Sopete cek lah untuk rong ton itu kan. Garap yang di sini rong ton loh. Tapi nak sunggal iki trae ndak mana. Malah Padahal rumah aku juga api, juga pada rawat. Tapi kok untuk masakan aku gumun. Kene kalah kok oleh-oleh. tapi sunggal rumah aku tua SUV. Ketoke Lah ngabung dileler paling murah. Ketoke kuning tapi kok ijek ijo ae. Demene yo apik menir. yang ngabung pisan ae kudune aja mindoni. Sing tahun dek ini aku ngabung bareng wong tandur wis tak tinggal turu. Duduk tukeran bagor. Wit-witane sampe rembuaya nang tengah. Di lho sampe ada bendung ngetok ae. Mati kopi ketik tok. Mergo engko kopine ngarah iso anu ngarah. Gak cerdas to. Wong apa iki? Kaya sing abang kaya jong lho. Minggu pelangkringan Atos. kok sampean. Gak cerdas, gak wani gunting iki. Foto. Rotol guang to. Nemen kok. Atos kuwi. Kuwi ora tak gawe aret-aret mesti. Oh dhisik iki lho aku ning Megal, nggone Marsam Batu Buah ya. Oh ya iki lho dipacul nang atas Iya. perkara ombo lho dene. Iya. Hujat sandere Marsam ngono. Suket ora ombo. Dia ngiling mataku kayak iya bos. Kono sewakno semangka kono aku kok awam. Kaji kok malah kaya ngene aku kok. Ngono. Tapi jat parine nek Sani ning iki puyo. Dunyane sak berasa hektar. bang ya. Sapi wis 9.000 kalau sapi. Dinane ora. Masuk 600 piro? Enak, paling dirasuk 3 kintal ke 4 kintal. Hujat ae. Jatahe 1,5 ton. 1 ton 1 kintal ya. Tapi 3 kali tahan cepat. 1 ton 6 kintal. Ya 1 ton 6 kintal padha karo nggonku. Setahun. Tapi kan di jaluk dulure sak kintal. Gak apa aku. Balan sak kintal yo setang. Tumpuan. Ya mulai sak ngono kae. Jadi kok gua pinjone cek gaya iki orang arah entek. Kalau paling jadi lo Diragu diragu sak piro kuwi. ada 5 kintal paling. Ngabuk ora tak campur ora tok mesti Ora maksudnya karo sak mingguan entek piro. nek ngene Mbak Ompong ora keokeh aku. Soalnya kene 2 kintal, kono 3 kintal. Masuk terus. Tidak tahu akan kerabut. Lihat coba sono biane lho nang buli ki sak. Tapi kerabut di sana dhisik saya enak lho di kawan. Cek sing 4 tahun yang lalu jek gini warna mah. Bagian dulu patang sah. Terus kedua telur sah. Sing nang omah ki tunggale mbok gawa kae. Cek Mbok bulan. sampe atos. Itu dia mbok rabukno sik. Lah karo kan sing atos nang jagung kan penak di Tapi nang nak- banyu. Tapi nak Ora usah ngepruki. Tanganku rojah-rajah lho. Ngrauti ora. Iso terenedas. sing angen Ora kok. Nggo sarung tangan aku. sing angen ora ya nak apa nak Kos kae sak kae tukuk gabrek. Nah ya masih atas sawi dia Padahal yo gak patah atas nemen to tahapan lagi teko iki setepial. Kanggo ngrawuhin. Gak aku kasut sing pasti. Yes. Kawasan biasa. Sing pereh ana ta. jadi langsung Nedas kok ora ya. jadi 50. Sesuk. Kapal ketegak banyu biar.
P50. Pak 50. Sunggal, wis tak percaya aku gue rasa percaya sama sapa. Aku 5 tahun 6 tahun yang kesunggal terus. Masalahnya nek tekan gak banyu impari, gak metu. Woi, wis jatah. Kedak busung Mas Gi. Bila sunggal tinggang ngono. Orangnya pom. Anak jalan. Ngarepe warung Tinggi gue malah malah jam. ngajak senengane malah aku 42 ya aku seneng. Alah, 4 juga nih. Kalau gede Sunggal. Perkara anu ning flat lu. Saya sunggal. Saben turi Orang lho. tahu lah kowe. Alah aku bolak-balik 42 saben turi entek ngono wis sing 42. terus Yo. Itu pas kekal iki mau cerita nang Mas. nak ning kene kok sepi. Ya, tapi pasarane tahanan Yo be- pengen nanggur sini 50. Winter. Nang lokoku sing dhisik ki ora gelem dilebak belas. Lihat gue kayak peralon ya bodang lah. Iki dikek bawang ngono kuwi. Oh. Di tempel nok kene lu masuk teh. Ini iki ape marai apa? sakit. Santri ngono ki wis sesepuh kok. Lukune. Kelek wong ajaran. Lukune kaya luku brujul kalau miring tok ngene lho. Gak bisa apa iki bari aku. Cuma nek luku tata. Sul kena ora fokus brujul tapi ora miring tok ngene. Iki kene gungku tok tak wis ora ngeber sak balik aku ora batin. Ndek ta digarui ora apa? Ora ketut. Sik pancet Gue tetep mundur. ndek ora jabrul iso. Mesti balik ngono to. Diringno. Ora malek glebak kok gak miring ngene. Ora copot to taen gitu. Wong kok dicerot piyak tok ngene. Digarui wis pinu lah. Ora copot. Ya tapi yo Lah nek lukunane tedas ngene digaru. Nek garune gak menak melok. Katut Katut. ya. Mulane ndek garu Biasane sak-sakan. biasane nak model iki malah lukunane gak tatat. Yang model orang gak. nah pengurus garu ya Iso takar. ngene ngene udin ki garingan. Nek sunare garingan. Kok iso beten. Berarti nglupune kan ora pedhot ya. Mesti walek tok omah. Sudah saya gak. Gila larang. Iya, ono berapa buah. Yo lare. Terus sing kale kene ditutupi sing kelewatan ditutupi singkal wis beres aman to. Ya Gak itu ketok. garu ning kedahan siut ndure rae sih lho. Wah, geteng-geteng padahal ya nek banyune iki plaktor iso Jero. kaboten. Soale dekne wong gak pertama ki cakaro sik, Bos. Cakaro terus lagi belas no. Lah garu sing ngarep omah kae jare penak kok. Lagi plat tapi ngabut koe. Aromah kene. Kae lah kowe rono kae lah. Oh, sembok jantan kok. Tak dadeni dhewe. Kok ora dijaluk saben turi kuwi. Enak plat. Plat, Lha kuwi plat to. Anak plat lho. plat buri ngarep. Plat ngarep ora sah Iki papan. plat lho. Ora sah papan. Plat. Kayak setelan berbere. Dadi nek pertama cakar ki gak nebah rukot. Lha iki dikek papan kudune papane ya ora ombo. Wong garune ndek-ndek. Kudune Yo, sembunyi. Mas nek ora nyakar dekne malah kudu gedhe. Golek nepel kan. Kepedotan. Oh, nggonku klong, kono malah untune kadang gawe duwe. Iki untune kurang do. Nyembung. Tapi nak menggo sikil yo mesti. Nek pas ngelus. Nek pas nyakar pertama ngono kan. Minggu rasa medun. Ngelus yo. Numpak kae iki lho. Enak. Sakare dhewe. Di sana kayaknya sing gelem video sama anak konten mau kayak gelem video aku masa apa nyekel dhewe cakul. Jadi kayak ngarep ngene lah ya, Pak. Ngene no. Lah aku nek kamerane Insta 360. Masa iso? Hah? Kayak cangklong no ngene kan. Nek Insta 60 kan penak. Padha karo drone.
iso nyoteng mubeng. Ngarep mburi iso. Ini nyampe Mluku kene, nggaru kene kene sing video kono kene lah. Apa dadi video. Bisa muter-muter ini sebenarnya vertigo ini paling dianu ya. Langsung tutup plaktor. langsung ae koyo. Oh iya, semprot sik. Eh? Semprot sik lah. Ah, kesuwen tadi sesuk apa Terus pinggir galeng. paling kok tutup plaktor hijau nek semprot gak ngarah. Terus biar itu kan dong. Loro nang selapan 40 dino paling. Jadi kok gue nek pulang. Ada. Kok jadi video ini mak harus pinggir ngene aku gak. Waktu itu masuk ke kejadian ini beja lah. Nanti ibu kemana sawah itu ini. Ya, iya. Anane gelis lemu kuwi mergane citek. Oponane. Cuma kelipat ketik lo akan kelipat lo bocah degleng sing traktor kok sing gune suseno kene malah api Kalau tahu. baleni to ya daruri iki susah lek ya lek taya gak diduni srepop dunia ngono tak papane dorong kunang oi pakai tak lemah lagi Depan pele wis kendut. stop Ya lho. Ora satu kono ayak. ora mesine ajuk nek Sing mburi direndole apa cantowane iki lho. wis setelane Nek dicantol nek kepetel siap mlaku tarik ngene lagi semua. setelane setelane Kowe ora tuku kulinden ya kuwi papat koyo ngono. Ya mending paling grindo kuwi lah ditambahi. setute ketok dikecengok kuwi dikai baut drat-dratan iki kok tau wae Boxer tuh kesewa. bisa Kesewa sih tak tak kan lama. Entah telan loro. Ya ya dikai ngono kuwi apa ya. Ini kulinden iki lho, ora tuku ya Maksudnya pan gini, pelek. gini Kulo kalau- awet. Ya mobil boxer kan mau. sing grigik kuwi wah nek kuwi agar sing grigik kuwi nek gak garu tok ora tak pasang nek garu tak pasang Ya nek udan-udan nek ora nganggo ngono kuwi ya ora iso mlaku iki. sing sing gigik Aja ngono ndak wani mlaku aku. Dan wis wah seneng iki. oh dekne nyokot mobil kena ban ngarep ae ketu bunggah ngene lho kuli ngarep kuli mesin saiki lho 130 to aku dek sing melok tuku ki 130 ngono biasa kalau nek gak tidak ngono ya tapi yo nek brut-brut banyu gak kaya kuwi tapi nek mbok edit namune nyet gitu Ya nek anggo kuwi kudune kuwi apa? Cantowane kudu lho. melayu wae yo Arah gerak mau ketemu. Iya. nek kecepatan tadi kira kalau patah minat ah kayak status Malah sing megen iki nak jadil ya. Trum. Soalnya iku lho amat jadil. Tapi des lemune nyetrum. Ya ya. anu enak dinamone to